Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini aku dijak lab Misbah. Ngono, Bos. Oke dah, kita rokok sing enak. Ngono karo kita pasti turu lagi turu awan. Untuk ngopi ini. 44 detik urung eneng sing absen. Coba absen dulu. Dulur-dulur SKC dari mana saja? Ada enggak SKC pori-pori? SKC hadir Prabu Badak, Edi Tamrin, Sukoco, enggak usah Sukoco loh, Suko, Lim Saga, Frostian dan Alif ngopo ke Karwawete, Putra Jaya, Edi Tamin, Satria, Firmansah, Lapendos, Semarang, Taiwan, Irfan, Nganjuk, Pak Dihadir, oke, Rif 7640 Ngawi, Waalaikumsalam, Unyil Kucing, absen Bos, Kaltim hadir lagi Tani Bos. Tani. Jadi iki live wis bengi Bos. Wis bengi aku tadi aku ini pedang tikus bah gak mambu e. Kali piamene Bos. Tadi jagong neng iki nggone kancaku Bos duwe gawe. Setelah resepsi aku salin mulai selap Sampai aku mau batang kucing, batang tikus ki. Waalaikumsalam. Reza, Jepara, oke, Kediri. Ian Ahmad, Kediri, Jeporo. Pakat Audio. Udi Bawur, Lebanon hadir itu siap. Lebanon ya. Oke Bos, cek lo. Kan ono tipe Jember hadir Cikarang kere ora bapak kere adoh ora baru 2 menit 41 detik engko ambune Misbah Soribah guyon wah engko ambune Misbah gak Bos sematkan oke disematno ya tadi sawer bah disematno bah wae bah tapi wis iso gitar ya bah gak iso pengen tapi iso gitar pengen nyanyi ya ngapalno kuncine sik krep jenenge cek lo Jembang hadir Bos oke Badrun tunggu aku di Jembang Badrun kok nembe tepuk Bos tapuk tanteni Bos apa iki mulai jagong hiburane iki biyoh tak pikir Real Wijaya takbir iki 24 neh halal kok 24 Muhammadiyah menilip. Ya Bos berarti sampean sukses lip 24 jam Pak Dik kesel tak Pak Dik. Ya kesel Bos, tapi di apa iki dinikmati Bos, kesel iki dinikmati. Saya tak sematno sik. Maaf ya aku semoco ya oke lagi tani oke dah oke Bos kok enggak ada notif iki YouTube lho Bos oh ayo oke baik-baik Bos bar munggah pindo langsung mantu iki Bos pindo jamu apa jamu ndek bulus apa kambing guling rasane piye Pak Di alah rene ije ke Bos jadi kae yo mangane sak pira cacah wi lho sak menit tok lho wis wareg Misbah malah melempengi YouTube gak ono notif ayah janur kuning weh ayah Bos aku jagong kupingmu panas gak? Sek.
Bos, pas jagong kupingmu panas gak ya ora, Bos. Ora ning pawon kok. SKC Asoy oke, Rana notif assalamualaikum Bos, oke, Hakammu izun. Kambing guling kuwi sak bantale ora Pak Dik. Kuwi bantal guling to. Ki ora klutak-klutuk iki. Siap. Purbati Jendres Purwodadi. Segone apa? Pemalang. Mas Teragi. Segone apa ije lalawet ngecapno neh iki lho Mbak Rin ngecapno terus Bos. Beras karek njupuk ning gone anu iki. Depi. Siap Zainil. Zaini Ahmad siap. Bayuh pengen ngantuk gak iso Bos. Aso bedah rockstar. Semangat menghibur Pak Dik. Siap. Sampai jenenge Nggih Khairul Arifin, Pekalongan mendelok. Bapak, hampir omahe sampean oleh Bos ning kene. Manlos, wis rasa sanggup kok Mah. Kok malam banget iya Bos, malam banget mungkin nanti kita enggak lama, 1 jam apa 1 jam setengah ngono. Pati mendelok Bos, oke, di-like. Bah. Kuwi iso carane nggawe kopi ora? Iso. Iso ya? Iso pangga. Pangga iso ya. Coba aku gak kopi, Bah. Ono, jadi aku nang kene iki karo Misbah Mistakjanah iki lho. Pak Dik sampean tukang servis bedil mbiyen ngevlog tutorial. Oh, gak iso, Bos. Aku pernah ngevlog tutorial aku nggarap bedil, Bos. Nyoder bedil tok kuwi. Meh kebenet, Bos, lan gelar kuning. Itu senjata, Bos, gak oleh. Anto jabrik. Mas Anto, siap terus ning kono. Dagangmu laris apa jenengmu iwak apa kuwi? Nggo iwak apa daganganmu iki? Nanti bocah-bocah kesel, mana Misbah nggawe kopi? Pinter nak kongkon nih anit lho. Kan kok join nit. Bin kapan pencak dor? Gungene Bos. Somben Bos agak eno info-info ngono lho. Tak parani insyaallah tak parani. Kaya saduk jotos apa ngono. Penonton bertanya Misbah menjawab. Penonton bertanya Misbah menjawab tak ulet e. Ben golek pertanyaan sing aneh angel menurut Misbah gak iso kok. Misbah tak kongkon iso. Ngopi sik. Ngono ya. Uga BBS bloro. Amin ya Rob ya, muga-muga laris. Pokoke muga-muga laris, sing penting terus wis to. Wong bakul enek sing tuku. Pasti wong tuku karena bakul. Yo sih, yo engko khusus pelanggan lek wis channelmu gede. Gede pasti ada subscriber yang hobi berburu. Oh, aku sida mbok hukum ora Bos, lalah. Hukumamu yo pancung kuwi to. Munawar wis ning anu gak wani anu. Kowe nak rene ngene Mas Dia karep rono. Tukono bensin tak tukono bensin war. Tapi aku nanti duit. Blone wingi sidane 5 apa 6. Oh balon to. Tak ulet-ulet Bos, wonge ben bingung. Teropong Zero. Bin Abdul Qadir Jailani. Tema balon kuwi Bos, Pak Dik piye perasaane? Alah. Gak apa-apa Bos. Suruh nyanyi balon ada 5 ya Misbah. Bagai Ji Mas Anto pokoknya dungu-dungu Mas Anto sehat terus. Konturu malah menggok. Jadi aku gak iso turu Mas akhir-akhir ini, pikir aku adoh. Gedhe lagi Misbah Ujanah. Kowe lungguh kene iki ben ketok in frame. Wis tapi rokok to, tapi rokokmu nyedot ndasmu ndingkluk rono lho. Soale di bawah umur. Ngono lho, wajahmu iki wajah iya.
wong insomnia, absen bos padha. Tangi turu luwe bos mentoke isik ora. Alah. Kowe rene lho iwak wedhus eneng. Mas Ropong tak bagi yo. Kon turu malah menggok. Tangi turu luwe. Lek nur turu. Burung bunyi malam-malam pertanda apa Pak Dik? Sampai sekarang masih bunyi punya tetangga. Nah, jadi nak manuk dadi bos, manuk dadi itu mungkin enek kucing apa dia merasa terancam karena bunyi piye? Bunyi merasa terancam apa bunyine kicau. Nak kicau mungkin nak manuk dadi, manuk sing wis dadi kuwi gak apa-apa bos, kayaknya pertanda apa-apa, pertanda apa to? Pertanda buruk to. Renek nggih Mas, weh Mas Ropong nggih Mas ya belum. Bawah perut bos misbah bawah perut kesehatannya dipikir Kang Dik. Emuah siap rangkas terok. Pak Dik kancane kancaku ki sidone kancane sapa Pak Dik? Kancane to. Ki lho misbah. Uga gak wingi nyapa kok juk-juk rene terus ngejak lab. Iso turu. Gak iso turu bos padha. Jadi aku bar mulai jagung ningali Uni Basuki. Terus misbah Pak Dik ayu lab lho. Kan aku mulai ku bareng PI. PI gak momen karo kowe. Aku nang jero kamar. Oh, kowe nang jero kamar, PI nang jero kamar. Kamare gandeng. Cok. Ora gandeng, Bos. Kok gandeng. Mas Ropong. Kilo misbah. Pak Dik werene aku tak rono ya. Kok iso misbah arek jaga bumi. Ayo Mas Teh garap misbah. Pak Dik pasien Pak Purnomo apa Pak Dik? Piro? Ngawur misbah ki, Bos. Lucune Eram. Yo, misbah ki penyemangat Aku seneng. Dadi aku ki meh turu, Bos. Misbah kok mbek Ayu Lab no. Wis ndang rene. Hadir nyimak Pak Dik misbah balonku, Pak. Tapi mbiyen TK apa langsung SD, Pak? PAUD. Sumpah. Iya. PAUD diajari apa? PAUD pelajaran PAUD apa? Kelingan ta, Pak? PAUD umur piro? Kok iso ora kelingan iki? 5 tahun. Wis 10 tahun kok sih. 10 tahun. Oh, maksudnya sampai sekarang wis 10 tahun ya. Lho umurmu saiki piro? 16 arai. 16 arai, Bos. Bimas turu, Bos. Lho misbah ganteng, Bos Arjuna, Bos. Jadi live ini nanti 1 jam ya. Aku seneng nak misbah senyum iso terhanyut aku. Wah, terhanyut ki apa ning kali piye to? Lho, Mas Ropong kuwi ngremehno kowe. Kok iso Pancasila lho. Tapi Pancasila apal ya? Apal. Oh, Mas Ropong wis aja jarak ki apa ya misbah iki PAUD sekolah lho. Ngono, PAUD 10 tahun lah zamanmu. Aku langsung SD, Bos. Kene PAUD, Bos. Biyen aku langsung SD. Tangane kon ngene lho. Ngene nak iki wis kena kuping kuwi oleh sekolah kelas 1. Sampai jam berapa, Dik? Insya Allah 1 jam ke depan, Bos. Kowe berarti PAUD iki nyanyi apa iso? PAUD suarain nulis. B. Yo ora to PAUD, kuwi TK. PAUD padi enek titik-titik ana ngono kan lho. Kowe bar PAUD apa? TK. Bar TK? SD. PAUD pirang tahun? Setahun. TK? Tahun. Baru SD ya? 5, 6, 7. 10 tahun lagi SD. Iya, kita. Tahun kita. Aku tak nunggak, Bos. Dadine 3 tahun mendo aku. Loh. TK wi kabeh mendo, Mas. TK nunggak Kowe nunggak pernah? Enggak. Oh, di bawah umur Mas Ropong wi TK wi. Lah TK ngantek 3 tahun iki kepleke pol to. Wong mbiyen gak usah PAUD ya. Misbah pot gak munggah lho.
Pak Dik ning Madiun gegeran apa? Alah, gegeran ngono lho, Bos. Wis biasa, Bos. Nggone pencak cah nom lho, Bos. Jadi Misbah skincare-nya apa? Cah lanang kok skincare, cah lanang ya fisik ngono lho. Cah sakmene iki lho wis fisik kabeh, Bos. Nggone silat, Bos. Dadine gegeran biasa ngono kuwi lho, Bos. Dua kata lucu tak nunggak ya beto. Ya jam 2 lebih Mas. Maaf ya. Karena ini tadi Misbah. Ayo le Pak Dik ono reso turu mbombo. Zaman tak ngising nok katok terus, Bos. Oh, zaman TK ngising ning katok terus. Kuwi cirit, Bos. Iya. SD TK nyapo cah mbiyen kok cirit. Oke, Pak ya. Gak tau cirit ning katok wae. Sumpah. Aku tahu. Malah tahu tapi aku wis ning SMP. Ora kena dimpet jenenge cirit kuwi. Bundi barman. Gak kena dimpet tenan jujuk metu dhewe cirite. Lho, oh Mas Ropong. Jenenge cirit iki nek saiki kan ulet engko mlayu nek jaman biyen alah disentri bos jaman biyen iki. Akeh penyakitane obat. Ngompol Pak Dik sing sering cacing. Oh gak bos kanca kuwi SD to. Bangkune ya rono, rada adoh ngono. Keletan sak bangku aku ning kidul dhewe. Oh, ambel sapa ngentut iki. Alah ya Allah, cirit kuning, Bos. Teko ngisor ndelu wewer no. Gurune edok payah kesenian. Jenenge masa Busri ya duduk Busri, Bu Hana. Wong sing ngentut, gak enek sing ngaku, Bos. Wah, yo. Hati Oke, masuk. Masuk. Baremiu bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Misbah kon nyanyi potong bebek angsa Pak Dik, huruf vokale ganti I kabeh tapi. Iya Bos, potong bebek huruf vokale diganti I. Wis apa tebak? Gak iso. Aduh saya angel-angel, Bos. Sik pas apa ki apa to? Pas lagi ulangan pikiran mumet. Cah cilik iso mumet barang cilikane. Pikir ulangan pas lagi ulangan pikiran mumet terus kena angin roh-roh koncone mambu di titik ngisore kuning kabeh iki lho. Zaman biyen kok iso enek cirit, tapi saiki jarang bos cirit iki. Tapi yang bocah cilik kuwi. Kancaku jan koyo entute hansip lho. Nang jero ruangan mau yo. Gurune melok metu, mambu metu. Sapa sing ngising ya sing entut ngono to. Gak ada sing ngaku cah kuwi meneng. Ngisor wi tibake wis telek wi jen halah. Seneng to kene malih bal-balan. Tenan cirit. Ben wong cirit mbiyen. Gak bar kuwi terus dicelukno wong tuane. Cilik bos lagi kelas 2 ngene lho dicelukno wong tuane. Kuwi ana cerita lucu. Aku didaftarno karo makku kan aja anu sik digandeng karo makku kuwi. Kon ngene iki wis gurune Bu dicatet. Aku lagi teko gerbang kuwi. Dadah jenenge cacah edok-edok kuwi. Kanca ning nenggon cedhak omahku. Dek wis kelas 1. Wis kelas 1 dowadang ini. Dek kelas 2. Dadaku. Halo, aku dijak dolan cara diwiwi aku lagi mlebu ngono. Aku kelas 1 wong kelas 2. Bos aku munggah kelas 2 wonge gak munggah. Bareng malih bareng pertamane dowadang ini. Lah mbosok wae dek gak munggah pindho. Kuwi nganti tak salib kok. Nang kelas 3 ketok ya tak salib neh. Terus anak jeneng Sri Rejeki. Lho edok. Alah, gak iso maca. Jenenge Marsono ya ora iso maca. Nak Marsono kelebihannya adalah
nak maca dipek nggurine bah. Ngomong ini Ibu Budi, ini mau menang sih. Bu muni ini Ibu, ndang to. Ini Ibu Budi no. Ndang to ngono to. Mau meneng ajri Marsono. Ini Ibu wong jawab Budi no. Totok kudu TikTok. Angger ini Ibu maksudnya kon nerokno ini Ibu to. Dek Budi ngono tok. Ngantek ajur. Ndase tak empuk. Ya jenenge Marsono. Iki wis meninggal bos, almarhum Bos Marsono, Marsontet celukane. Terus jenenge Sri Rejeki. Kan ini Ibu Budi, ini Bapak Budi tulisnya bor gede-gede. Tulisannya huruf Latin tapi jejak. Maju awet ke bangku kono mubeng. Lah, enak sing jenenge Sri Rejeki, kan nggo duting kayu bos sakmene. Nomor kono iso, kedua iso, ketelu iso, pas Sri Rejeki maju. Tek. Pas ini Ibu iku tek. Tapi gak ada suarane. Ini Ibu tek. Tok. Gak muni. Lah Bu muni. Ini Ibu ngono to. Kono tek. Lah cah guri-guri kowe seneng kasmuri beton. Ayo getek kates. Ayo getek kates ki tek ngono. Ayo getek kates. No wagis saya itu jadi Sri Rejeki. Siri ayo getek atas. Ayo getek atas. Leput aku ya gak kuat aku. Wetengku lara langsung. Ayo getek atas bos tenan jenenge. Enek sing kon nulis jenenge bahasa Indonesia. Tulis namanya masing-masing di kanan atas, di pojok kanan atas. Lah kok jenenge sapa no? Jenenge Mbah Ngunjuk Kopi. Kok nulis jenenge iso Mbah Ngunjuk Kopi. Nah ternyata iku nurun ning bahasa daerah. Mbah Ngunjuk Kopi ditulis jenenge. Nama Mbah Ngunjuk Kopi lah guyu. Aku gak kuat aku. Tenan. Terus hari berikutnya kok nulis jenenge neh. Malah ditulis Siopik. Tenan bos gak ngapus sih. Siopik. Gak iso maca basa zaman biyen. Tenan boran. Sumpah tenan. Siopik. Sing pertama Mbah Ngunjuk Kopi. Lah mbok sehari berikutnya kon nulis jenenge ning kanan atas malah Siopik. Wong nek gak alah. Nah aku adalah ditutuki penggaris kuwi karo jenenge Pak Dula. Guru apa ya? Bahasa daerah ketoke. Kuku kan ireng-ireng, Bos. Angger aku lali, angger seminggu pisan lali gak ngetek kuku aku. Tanya di atas meja nang ngomong cok wis kadung iki tak gowegeti sitoke, tak gowegeti ngono. Pas aku terus ireng ngono ning kan ya jenenge bocah kan kerawi lemah. Tok langsung kebet nguyu angger ditok kebet nguyu aku. Lawara. Loh, gak pertenan sumpah, Bos. Siopik kondang terkenal iki. Kowe nek sapanten tahun 80-an mbok takoki, Siopik ngerti. Iki lebahane wong tanya ya, Bah. Misbah mau tanya, kenapa orang harus anda pasor? Ada pasar. Loh. Iki tau khotbah lho, Bah. Ndek ben iki. Kok iso? Olah kena guna-guna gitu. Sepil Siopik aja, Bos. Juga menak, Bos. Tenan Mas kan Siopik. Duduk Siopik, duduk Siopik. Tak tekono wong sing aja sing bersangkutan ya, Bos. Wong liya ae. Misbah sudah lulus sekolah kah? Bukan itu nomor rekeningnya Ropi itu. Di atas itu. Siopik. Maraplot ketiga. Season 3. Andap asor bismillah ping 7 misbah khutbah.
para gapit, para pistol, Mas, biyen isoku, tapi saiki selali, Mas. Nak para gapit kan ngene. Iki goblok Mas aku iki. Tapi nak para pistol sret ngono lho, sret. Gak iso Mas, selali Mas. SD ki aku goblok, Mas. Tahu jeneng kas murid beton ya, Mas. Nah, kali nyun sewu gede dhewe dhuwur dhewe. Tapi saiki wis almarhum. Aku gak iso sampai saiki. Iya. Angger 3 digit no wis wangel Mas aku. Para gapit. Ten mriku hanya kita berdua, Bos, karo Misbah tok. Jenenge kas murid beton iki. Ngono ki nak jaman biyen nak gak jemahan kan yen aku cedak pondok, Bos. Nak gak jemahan wi dihukum. Gak jemahan apa gak ngaji wi dihukum biyen. Lah jeneng kas murid beton iki arang-arang. Adoh omahe karo pondok lor kali. Kuwi kon maca Kabirau, jenenge gurune jenenge Pak Kadiman. Jaman biyen eneng jes-jesan, Bos. Biyen enek to nak neng apa iki PN ning pondok ning jes-jesan sing ngene lho. Stogel tak ngono ki to. Kuwi jaman ku eneng. Lah nek kowe tak isi kuning apa ijo iso. Kuwi kas murid beton iki usume kuwi, Bos. Lah jenenge Pak Kadiman maju. Nah, maca Kabirau, ngapalno Kabirau. Pertama jenenge Siti Samsiah. Bar kuwi Siti Kalimah. Lah bar kuwi kas murid beton. Beton mat sing gak iso dijewer irunge ngene, Bos. Dijewer ngene. Pomo Misbah gak iso. Aku iso Kabirau bar to, jewer irung. Sitno. Terus ganti bah, kan karo ngrungokno sing iso kae. Kabirau alhamdulillahi kasira wa subhana wahi bukrata wa asila ngono kuwi. Kas murid beton iku Kabirau wae. Ngantek murid 14 bar irung iso, Bos. Lah jenenge sapa ya? Siti Kalimah apa lah nyetote kebanteran. Ki diutir. Langsung wabang lho. Oh, ki nawang sih karo gower-gower ki Pak Kadio dicakar. Ki malih Singoledaya. Jare juruse Singoledaya. Oh. Jadi murid 14 ayat pertama iki Kabirau tok gak terusno. Jenenge Pak Kadiman. Oh, para gapit Pak Dik ngitunge statistike. Oh, mosok ning para gapit, Bos. Bah, apa awakmu bendino iso ndelok demit? Alismu kok gak ono. Alismu ndelok to, Bah? Enak no. Tapi rung tukul. Saiki. Tukul Bos kuwi nak di-zoom enek, Bos, alise. Lho kuwi lho saiki kuwi lho. Endi to, Bah? Kita sawite, Bos. Lah nak iki kan kita alise ngene iki. Urung, Bos. Tahu keselemet anu geni? Gak. Tahu. Tahu lho, Bos, keselemet geni, Bos. Didik temen tak kirim 2.000. 200. Saya kirim ke rekening BRI 200 buat Misbah Pak Dik. Oh, rekening BRI 200. Ning rekening BRI iki rekening PI. Yo, terima kasih Mas. Kalau memang betul nanti sesuk tak omongno PI. Kan ning to laporane nak mlebu urane ning anu M-banking iki. Siap Mas Didik. Didik W1Y buat Misbah. Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Jenenge Didik lho. Didik. Heeh. Iki ya Didik, Pak. Ya Didik Sukalesno iki. Didik temen tak kirim 200. Lah ya temen ora. Sesuk iki rekeninge anu iki rapi iki. Kok ben dicek besok. Oke ya, Bah, 200.000 ya, Bah. Oke, makasih. Makasih ya. Kas murid beton. Lah, ndase dawa, Bos. Jenenge kas murid tok, tapi
Ndas iki dawa koyo kapsul, Bos, koyo beton nongko. Lho, kuwi celokane kasmuri beton. Ngono. Konsisten. Siap, J. Modo daily. Pilot. Jire sing isor wis tukul. 7 ya, Bah, tukul. Nemen Pak. Nemen, Bos. Mas mbok gondrong arepe. Digondrong, Bos. Bos istirahat ya. 1 jam ke depan nanti, Bos. Misbah napa mbiyen dimii makane, Bos. Ya anake. Teranake, Bos, dimii. Soto regane pira, Bos? Mbok lali aku, Bos, regane pira? Malah Munawar Misbah sudah sunat pil ngawur, Misbah di pacar ya. Misbah pernah lihat setan? Ya tahu Pak di sana. Saya tahu, saya cerita, ojo komen sih. Piye ceritanen? Aman wis latihan. Pelatihan ning ndi? Latihan di MBN SD ki lho, latihan ngene Wanto. Wanto ndi? Yo Omahe. omahe anu kalau tuh Persati kae. Tuku persati. Arep Mbak Ida. Ya kuwi. Emang kok ngalor ya toh. Ngalor. Terus ngulon, terus ngalor nek. Heeh. Lah kan posisi kuwi jam 1 aku mulai dhewe. Mati terus rasa aku aneh. Nyapa kowe gak ngetan, gak ngulon langsung. Malah nemen. Malah nang petenge. Terus. Teko bambrongan arep main marul. Bambroan pring kuwi. Lah kok ana wong putih-putih lungguh peda tak tuntun aku mlayu ngetane. Ayo terus aku. Putih-putih lungguh, Enggak ngisor bambrongan. sumpah. Putih-putih ndik wae dhuwur. Lungguh Pak di ning ngisor. Lungguh pae marul. Pak marul setengah siji ning ngisor bambrongan mancing kok piye. Terus Aku melayu peda tak tuntun mlayu kae. Tenang aku. nyapa beda mbok tuntun gak mbok tumpaki malah banter. Wedi tak kontrol cahyan nih. Gelem. Ledok. Jarake pira? Jarak iki. Pira putih-putih pira jarake pira? Yo Si adoh. kondelan ya. Kondelan ngalor wi. Kondelan ngarep marul ngulon. Maksudnya rohmu lho jarake pira? Karo putih-putih wi karo kowe jarake pirang meter? Yo kene kuwi lho cagak kalau. Cagak kalau Pak Dik. Cakak sing tan dhewe kae. Yo nomor 2 petan. Cedak to wi. Ya terus mlayu. Wi wong apa sak? Yo ora roh Pak Dik kok kon marani to. Kan putih-putih, lah nak sak. Yo mbuh, Butuhmu wedi ngono. wedi to. Ngewel ngene kok. Wis termasuk dideni ya wi. Gak Pak Dik. Gak termasuk. Itu tadi Pak Dik tidur dulu, temen terus wir. Enggak tidur, Bos. Jadi tadi ya makan kambing guling, kita ke ke resepsi. Aku belum tidur. Terus bar resepsi lagi lanuku neng jok ya lho. Apa kelambiku batik karo kupluk. Terus pulang aku ning nggone Basuki, Bos. Gogong turu, tenan. Sarung di PP paling gak. Uduk, Bos, sarung di PP gak iso ning pinggir ratan gede ya, Bos. Nek pinggir kali wi. Wong ning surpring kok. Barang saiki 4 tahun kan mangan itu. Taiwan, oke. Didik nggih, Mas Didik, sehat-sehat terus di sana, Mas Didik. Mas Misbah wajahmu kok lucu pas maring guyu. Kowe koyo Mike Tyson ndasmu. Bounder. Peran saiki kadoh, Bos. Alah tombol loro untu dibateki. Mau nyanyi apa, Bos? Gak nyanyi, Bos. Jadi yo bokeng wi ngakon aku munggah tapi gak tak irokan. Aku karo Ropi. Lho, kambinge dipan gulingi dipeluk lho. Miskul, Misbah kulot mesti cerita horor Pak Dik. Yo, cerita horor. Cerita horor iki, Bos. Kemarin aku pas tak siah iku diceritani Banaspati ngedeni wong tapi Banaspatine kaget, Bos. Lho iya. Sing iki Banaspatine kaget, Mas Rob. Jadi kuwi sering ning nggon kuwi sering wong dirui Banaspati. Lah kuwi korbane ndek mben wong loro tok sing ketemu ning anu cerita. Enek vloge tapi gak tanu.
Banaspatine mlayu. Tenan gak ngapus. Dene Banaspati kok ngisor. Iki anu rencek wong. Banaspati iki cungul iki mbok ngerti enek wong iki langsung wer ngono. Dadine kuwage jegage padha kagete. Jegage iki mlayu Banaspatine. Tenan. Upload ora? Aku duwe, soalnya tak Enek Banaspati. ya ora iki ceritane dheke wong loro sing korban kuwi lho. Pengakuane dheke kuwi lho. Banaspati sok kok waget jegage terus mlayu Banaspatine. Lho. Sing muni wonge Bos, Banaspati kaget aku mosok nambah-nambahi. Sumpah. Lho, oh sumpah. Oh, tenan gak? Sik tak anu ya, Banaspati kaget ya. Sik aja komen sik. Upload pura tok tak scroll tok ae. Banaspati kaget. Aja komen. Nderene aku ngapusi. Nah aku sing ngomong gak tau percaya, nak sing ngomong Pak Lurah lho. Nggih. Lho iya to. Anu sesuk kerja bakti no. Nggih Pak. Sik Banaspati kaget ya. Yo nambah-nambahi tapi ben seru lho basa obrolan tapi kaget tenan Banaspatine. Iki lho. Ora apa-apa lho, Gun. Gun ta Gun. Aku tak ketemu. Salah kudu mlayu sih. Wis noto. Wis noto resek. Dua kali aku ngaduh, Mas. Kan iki mentek-mentek. Jadi kan kok bisa munggah. Wis noto, aku wis noto. Sek. Cek Bos, Banaspati kaget ya. Toh, wis noto resek atine arep mulih. Ngerti mau mlayu? Piye? Aku tak ketemu. Salah kudu mlayu sih. Oh weh, masalah ini langsung wonge rono. Lari. Tapi sapa selain kowe karo Marwi sapa sing tau di akeh? Kowe njaluk ning kene sebel tak wehi. 6 lho, Win. Setengah 6 karo setengah 12. Bar magrib akeh ngedeni. Iki korban, Bos. Bar magrib malahan. Kan mungkin mesti nangko lebos. Banaspatine kaget roh iki. Sirene Pak Ustad kono ki terang nggon. Yo lho. Ceritane lucu tenan, Bos. Itu nyata. Dan itu nyata. Ngono, Bos. VPN-mu nyala. Mek rencek bar magrib to. Loh, wong kene mek rencek iki gak mesti, Bos. Ini dia, Pak Dik. Kampung Baru. Kau kena berapa ya Banaspati? Pak mau wis dijak. Iki kan eneng cerita Banaspati to. VPN nyala Jian. Oke, masuk. Bocah Magetan bagi-bagi 20.000 koin. Pesan, Pak Dik sampean percaya hantu ngak. Kalau saya percaya dan saksinya 14 orang waktu zaman ikut organisasi ada kegiatan, orang 14 melihat sosok pocong sekitar 10 detik lalu hilang seperti asap. Tes mental. Tes mental. Jadi Misbah tes mentalnya, Bos. Ya percaya, Bos, karena nak sampean gak percaya adanya jin setan berarti gak percaya karo Gusti Allah wong digawe jaman biyen. Ngono, karo pangeran digawe. Wis sing anu mondok setan enek ora? Jin. Jin, Pak Dik. Setan. Enek, Mas, berarti jin setan eneng. Cuma nyamar gak pocong. Nyamar ya. Nyamar, Mas Ropong. Jadi jin wi iso berubah segala bentuk ya. Nyamar koyok pocong. Misbah gelisah Pak Dik apa arep kesurupan. Loh. Setan berarti nyata. Pinggirmu wi jin Pak Dik ngawur. Membo-membo basire.
Nyamar ya membo-membo. Menyamar ya. Menyamar plecet bos. Nyamari. Kaya intel nyamar. Enek bos. Lah arep ngomong apa ya? Misbah bahasa Madura Mas Nur. Setan karipan bos, nyamar apa ngamar? Telat pora iki bos, jauh menyamar ya. Kasih pertanyaan untuk Misbah yo. Petek klorok yang meniki jere wonge mule. Pitik kluruk to. Oke, sukron. Kok ora diupload ngopo bos? Terlalu aku nak ngene bos, aku nak ngupload kuwi pasti banyak yang merekomendasikan untuk ke sana lah. Aku ki wedi. Ngono lho. Upload ora to? Misbah cita-citamu apa? Cita-cita kuwi lho. Wong sukses. Wong sukses. Lah iki pertanyaan. Sukses dalam hal apa? Sukses ki sukses sing piye? Sukses. Sukses contoh wong sukses. Ya sukses. Lah sukses iki suksesnya apa? Ora ora pokoke cita-cita wong sukses. Cita-cita wong sukses. Sukses dalam bentuk sugih. Ya sukses. Sukses dalam hal apa? Wong sukses ki akeh lho. Lah ku demben nandur pari sukses. Nah, lah ku gawe omah sukses. Lah ku anu sukses. Tapi sukses apa? Mbok Wadik karo aku ya. Cita-cita. Ganti cita-cita. Kok iso ganti cita-cita lho. Ya dadi mi sukses lho. Sukses-sukses sing piye ngono lho. Karo. Wes ngene. Kowe kan kenal iki sak Tapura Ndawan Bulu teko Telagan. Impianmu urip kaya uripe sapa? Ora enak. Soale gak akan beban pikiran Pak Dik. Sing penting, Gak akan beban pikiran. sing penting Urip ayem. cita-cita dadi Didik Nuryawan kok iso dadi aku lho ngawur ae. Iki lho. Pak Dik pernah dengar ndak ketika pitik kluruk malaikat turun dari langit ke bumi membagian rezeki. Itu pernah dengar cerita seperti itu. Nanti adik parane yo. Berarti nak pengen wil rezekimu akeh adalah ngingu pitik lanang. Nah pitik kluruk kan malaikat ceblok. Iki lho. Apa pratama kita jadi didik kula itu lho. Misbah sudah lulus sekolah kah? Maaf tanya, Bah. Belum, masih kelas 1 Satu apa? SMK. Oh, masih kelas 1 SMK, Bos. Turu Kang, oke ya. Abot pikiran iki ketok cah iki. Sesuk vlog ajak Misbah. Pak di mana? Misbah ngomong pengen dadi Didik Nuryawan. Hadir Pak Di, oke, masuk ta. Masuk ta Nanda. Siap. Pak Bulus masuk, penak. Bulus e. Pak Dik kok damel Misbah. Apa bener ulur keket? Ngawur. Tapi aku bisa mau coba pikiran mau komen saya. Apa? Kowe kok belajar kesaktian kuwi ben piye? Ora tau belajar aku. Ora tau belajar. Tapi kayak keselamatan barang ini kowe niru sapa? Gak enak yang tak tiru. Kan ning pondokan iki belajarmu ketoke gak pelajaran. Yo ngaji Pak Dik. Ora wae ketoke. Kowe Ketoke modele koyo ndukun. gak aku gak niku nang iso. Ketoke ndelok modele. Nyapa wae ngomong. Niki kula ijazahi Al-Fatihah ping 7. Nak pasarek
budal teko omah. Insyaallah selamat. Gak ngerti Pak Dik. Ya paling yo embu. Gak iki merguru wae. Nyapa kemarin kok man gotri gelem. Kowe percaya hal-hal sing kaya ngono, kowe ngaji kudu ngaji kitab lho. Nyapa kowe pengen kekuatan kok man gotri. Karo. Isen aku nerana Pak Mulya. Kowe nirana mulya kiblatmu kurang ajar tenan. Man gotri bos ki. Kowe gak ngono konsepe gotri nganggo ritual nyapa nyebah gotri bah langsung kelatak ngono. Kok dhewe ae iki. Stop demit. Jerwe menyimpang we. Gak we vlog alas bulang karo Misbah. Mosok mangan girbah. Pak Dik wangsit nek pilihan lurah kuwi apa bener eneke soalnya aku pernah ngerti Cahaya nyeblok pas omahe calon lurah iku jebule dadi lurah tenan. Namanya kalau di sini pulung Mas, pulung lurah enek Mas. Tapi yo kembali lagi tinggal kepercayaan kita masing-masing. Nah, jadi wong tek-tek mbiyen enek pulunge ning kono, pulunge pemelurah jagone loro. Oh, pulunge ning etan, berarti dadi etan. Jagone sitok, Pak. Sitok kuwi karek ndeloki pulung apa pulung ati ya. Ngono. Dilek dulu bulu dulur-dulur. Berarti kowe mangan gotri iki terinspirasi karo mul. Nak pas mangan gotri kudu kuat. Bah, nun mati ketemu alif bacaannya idar apa bah? Nun mati ketemu alif. Idhar apa Pak Dik? Nun mati ketemu alif bacaane Idhar. Idhar apa bah? Idhar apa Pak Dik? Aja teko aku gak iso aku. Lali, Bos. Lali, Bos. Iki nak ning pondokan traktor, Bos. Tapi tenan traktor tenan. Apa? Nak pondokan. Tenan. Gak ono nang pondokan, gak tahu Pak Dik jarang. Nah ning matok. Kalki. Idar kalki nak anu pelek sisan bah. Pelek. Selain gotri. Tapi setelah man gotri ngisim kepecuti metu peran. Tapi ngguwancel Pak Dik. Enek Roma to. Slowen tak diudah tak pewangani. Roti Roma. Sama orang ganjel ning kene, Mas. Tapi gak nggo banyu. Gak. Mau kelekek ngono. Kesamaan gotri. Kok kesamaan gotri jadi pengen dadi pencador kawat. Wis to nak sok kapan me munggah neh. Tak timbul. Enak Pak Dik. Enak. Tapi yang cilik-cilikan, gede-gedean yo. Maksudnya? Enggak ada yang cilik-cilikan. Gedine wong apa cilike? Cilik pencador, maksudnya. Ariane lho Pak Dik. Oh, nak kuwi munggah. Iya. Ya gede mulai kayak ngene. Ya ora tapi kan meskipun gede tapi milihnya sing sepadan. Loh, engko setelah tak timbul, alah. Dibetel mekan lho. Oh. Tenan gak ngapus pokoke ditutuk tek-tek kertip-kertip kowe dibidang kuwi lap ngono wong kaget. Demek kowe panas kok. Ilmu apa neh tak timbul bos nak kur Misbah tak timbul. Karek iki gelem ora. Timbul ya. Timbul ya diisi to, ditimbul iki. Alah. Kowe dikeplek nang aspalan no. Gak apa-apa. Misbah sang pratus Mbah Pangat yo. Mulai umblok. Oh, gak percaya. Karek kowe gelem ora nak kowe nek pencador tak timbul. Tenan sederet tok nimbul wi. Tak japani tok tapi kok dites. Nak cik gaenan pandhe gak tedas nak trimo gaman gaenan pandhe lho tenan. Gaman gaenan pandhe contoh apa? Pangot, pacul, linggis. Wih dipacul dasmu gak apa-apa. Dorok mil ala didik gembeng ya ini cik tangi lho. Iki bar
Wik-wik kowe. Diisi kaya tahu ae. Lah. Kuwi diisi mihun to kowe. Samarku bar mbok isi dijajal nabrak truk aja. Dinggo glethok. Kowe nak truk jek kowe mencelat. Gak apa-apa kowe. Tapi balung sing tugel, remuk. Nek kulit kuwi gak apa-apa. Lah, silat gole. Wong biasa ya ngono to, Pak Dik. Hah? Wong biasa ya ngono. Lho, kulitnya kan lecet-lecet, wong biasa umumnya, mesti geleput. Lha nanti terak lho. Lah iya diterak diesel kuwi mesti lecet-lecet. Lah kowe kowe turu ngarep rel lho glodak-glodak lho, kulitmu gak lecet, tapi balung sing tugel. Kan kekebalane ning kulit. Oh. Lah, kuwi diseret truk lho. Beset ora. Kuwi jenenge kebal kuwi. Nadem Alfiah Sekbah. Apal ora to? Gon teko kono Pak Dik. Urung teko, Bos. Iki langsung nyolot kitab kuning iki. Kena gue mecah watu lho. Absen sih gak notif kalau jengking pasti nangis ya Pak Dik. Tenan Bos. Pengapes aku adalah kalau jengking Bos. Nak wis dintup, bayuh gak kuat. Tapi enggak kalau jengking tak cekeli. Tapi nak kentup, alah wis gak kuat. 223 kok iso gak ngantuk to Bos? Gak iso turu Bos. Kelingan hal-hal sing ora menak. Padha diisi kambil isi kambil wae bah ben koyo win lho tetep tak timbul tapi pengen kan ditimbul pengen ya engko nak pas rada cedhak nak tak timbul saiki ya lah wae kemplinti mangan pangot mesti wae sen coba nyakote kaya masmu iki. Bisa so kelingan sik ngrasani ning mburi. Lagune sorop dhisik. Wisnu, oke Wisnu. Lutfianan. Tak timbul Lutfi. Lene tak timbul. Kowe lho. Kowe misal kowe ngene tok lho, engko nak iki dideki lho. Mesti lorong ini, belengkuk ini. Tapi setelah tak timbul, kenceng ini tak moti kini gak belengkuk belas. Ini ki pomo, pengen ini bah, kita ancing ini mesti ini. Tapi setelah tak timbul, ini kenceng dan gak kerasa apa-apa. Kawat Dan itu nyata. Wah, kita saiki, lu kapan? Nah cedak ya, Iya. tak timbul tenan. Tapi syaratnya udah adus gede. Terus sik japa adus gede sik. Nawa itu Gusla Lirab il Kadasil Akbaril Fardu Lillahi Ta'ala. Adus gede ya. Cara Jawane nak gak iso basa Arab adalah niat ingsun ngilangi kata salit kalian kata ageng krana Allah Ta'ala. Ngono to? Baik, ngono. Ngono Bos. Lho, nak gelem tak timbul saiki Bos, gak usah nganggo sesuk. Tapi lho apa guyu. Tapi tak timbul saiki kemlinti buat model ngene iki. Mesti kabeh ditantang. Kemlinti Pak. Asline kemlinti cah iki. Ditantangi kabeh. Engko panget tanda tali gojine ngene ya aku to sing diseneni. Lho, bapake pakmu bah aja. Kan nyemplung benduan Endarto iki mesti ngene wae teko-teko mesti ngene Endarto. Endarto Saputra TV iki lho. Adus junub. Bismillah ping 7 sik. Kok iso mbok ijazah bismillah ping 7 lho. Tapi oleh ilmu kon dhisik. Bismillah ping 7. Ora tau Pak Dik. Wis tau diijazahi sapa wae sing guru ngajimu? Ora tau nak guru ngaji. Guru ngaji kitab. Maksudnya sing ilmu rada gak neng iki lho, gak neng pelajaran lho. Krungu sapa? TikTok. Kok sak krungu neng TikTok ya Allah.
is another level. Berpikir untuk 5 tahun ke depan. Semangat bos, J. Siap, manut teman Misbah ya. Misbah kakang ngepi pada adik bos. Ngaji fasolatan, baik bahala, singir fasolatan yo apal di luar kepala mesti. Oh Pak Dik dalam Jogja, Fikri, Lutfi, Fauzi. Nanti bos, maksudnya tunggu aja bos, tapi bakalan kesana nih tak kuling-kuling. Rencana tak garepe-garepi, anak pergi ke suatu tempat, arep kuling-kuling aku. Biar teman-teman SKC sing neng cedak kono iso ketemu. Kapan dolan ning Pantai Prigi Trenggalek bos. Lah iki, insya Allah ya bos, insya Allah ya. Pokoknya neng anggaran, neng sangu, udah langsung. Sering kumpul Pak Dibah daripada gloyor. Gloyor wi. Aku engko kerja jam 6 isuk. Aku mikir sampean langsung sibako Pak Dik sampean. J, siap. SKC Kopdar Jateng siap. Jalan Jogja tak samperin siap. J. Gas traveling. Wis bagi rawa. Rawa endi to? Rawa edan, Pak. Rawa edan piye maksudnya? Kok edan, Bang? Rawa rontek ya nek. Kapan bulan Tegal Pak Dik? Insya Allah Tegal. Ngapak. Jajal dolan Pati. Siap ngawal ki. Oke, Magelang kapan Pak Dik? Peyuh. Lilir lesu. Mega Pondok Nebos ben pinter ngaji kaya Misbah. Ngaji nih lokal kene Mas, gak tak pondokno gak gelem biyen tak pondokno. Nak pondokna kudu sekolah kudu ning kono, Bos. Soalnya agak sekolah ning kono gak iso duduk, soalnya mondok kuwi harus sekolah ning kono ya, Bah. Duduk iso ngaji tok. Ngaji tok. Nggih, Wisnu, nggih Mas Wisnu, matur sembah nuwun. Telatra. Celuk aku Mas Nur, oke, Aksolaja 5200. Cerita Mega iso ndelok duit Pak Dik. Wis Bos. Selama 4 tahun po 5 tahun ini bendina aku nak gadangan metu kon mulih Mbak Rin wis Mega wis demit ke antri bos nang kene iki. Jaman biyen tapi. Arek sowan ya, Pak. Arek sowan antri. Ya akeh, kan nggudak Mega to. Mesir. Aku nak gak mbok golekno dupa, bapak ibu pun tak pateni. Ngono. Nah, wis Pak Dik merinding aku malah. Lho, biyen Mega malam Jumal iki arep nang iki golek dupa meskipun kuwi awune tok kuwi gak apa-apa nggo makani kuwi. Lah, ning ndi nggon? nggone sapa? Duite. Moro rene. Gaene moro rene. Iki cek berapa, Dik? Wis gak enek. Saiki wis rada gak saiki. Biyen iki angger bendino aku ngantek edan dhewe aku. Demit sowan lho. Loh. Tenan bos zaman ben kok cah-cah kuwi lho. Pertama kali ada gembeng cek cilik gembeng. Beng, cerita beng nek kene beng. Sik gembeng tak telepone. Gembenge cek melek ora. Oke, masuk. Oke, masuk. Beng? Alah, ya turu to Zal video call. Pertama kali, Beng, Megaro demit sing leh munggawa ke waduk ya to. Megaro demit. Ya ke umur piro Mega sakmono ke? Umur piro pitu? Wis tahun loh. Lho mlaku ero ngiso ae. Mosok. Mlakune lagi mlakune jerantal nek lho. Wis mlaku kok wis trundul-trundul ning isor lawang terus ngomong pokoke wong balik nang Mayu nilin-nilin sak jendra lho.
Sakmono ya, kuwi umur pira anakmu iki? 12 tahun setengah. Tahun setengah ya. Oh ya kuwi lho. Ya, Bu. Sing tak seneni dulu awal-awalnya adalah gembeng. Soal iki bar maling iwak ning waduk iki, waduk sing wingit iki ngusuki demit, saene demit go mulih, Bos. Lah terus anak kuwi kaya kesetanan ngono, tapi gak nangis, gak panas. Ngono ya iki sing gawani demit mulih magrib ki aja mara ning mah nak sengkan-sengkan ki nek cah cilik. Malah suster ngesot barang lo dijak mulih. Iki lho pelakune mbiyen. Wong iki opo sawang tak rawos iki sawange wis resik. Bocik wong yo. Kok gombal kae. Dadi bae Tidak menek wong. wonge adalah nggo serban putih, lungguh nang iki bos itu bertahan ning kono ki kira-kira mbuh pirang sasi ngono sing ning dhuwur kono ngantek alalah dukun sak Indonesia Raya tak tekakno kabeh lho. Ya Beng, malah dipindah ringin karo Mas Bud. Iya. Lho lho. Polda. Mas Bud Polda digaweno CT ritual alalah. Iki apa jenenge? Dupa langsung sak bongkok dupa dibong kabeh. Omah langsung peteng dedet ra ketok nggo ngingeti ya kok. Lha aja guyu. Lho iki cerita jaman biyen lho. Iki atas iki wong-wong iki Pak Dik Mega iso ndelok Iya, duit Pak. umur pira, ngono lho. Nah umur aku gak ngerti, gak apal. Saiki pasti iso. Jadi iso nak demit arep ngising jadi iso demit ngising. PI meng lho ning kontene cukur karo dugawan meng lho. Cangkeme ngisor ki iso nyampluk-nyampluk dodo to. Oh disebul karo kuning ya. Tangkep iso sampai iso nyampluk-nyampluk dodone piye? Wingi idene PI bajingan wi. Ku tak tukane blower gedine ben nyilak cangkeme. Tenan bah, ini biyen nggon demit bah, tenan. Aku anger kowe mbaren anger. Lah mulai Mega mbiro-mbiro. Lah kon gambare pintere pol to. Oh, gambar demit. Gambarmu kan tuyul. Tapi kowe pengen roh demit ora to? Sing nang kene iki. Loh, ros iki cek tange tak ciak tenan lho engko. Aku Selasa mulai rono mbok bolo pura. Bolo apa to? Mbok kancane pura. Gak aku piket ya Selasa aku nang iki Yerusalem. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin. Karo sapa? Pesan, Pak Dik agendakan duet bogeng sama Misbah Horor di Witringen atau live horor di tempat yang tempat pernah live sama Mbarin. Oke, siap, Bos. Siap. Bukan Dansel, Mas Dano. Enggak kena nek di Cikon rono. Gak. Aku nang iki. Endi? Dansel Medion iki lho. Nyapa? Uteran ya biasa awake dhewe kan ya pekerjaane ya kon gawe video. Lha mosok ndak harus dino. Lho sedina to, aku sedina biasanya langsung gawe 4 apa 5 ngono kanggo 1 bulan. Ning apa to wi? Ya ning toko to. Ning apa ya to? Selesai lah. Aku iki aku arep tanding numpak jaran tapi balapan karena Mas Dan tak pur sak body. Ning ndi? Lho, kowe kudu melok tampiri ning Jolo Tundo, aku engko oleh kamar sing luar kaya hotel lho. Sing sewengi 1.500.000 iki lho. 4 juta. Ya sing 1 juta. Lah aku yo kerja to. Rosi. Tapi adem ngono. Sok apaan? Ya engko nunggu komando sak karepku. Nak Mas Dan free aku dino iki iso ya langsung tes pacuan kuda. Ya klambi baginda. Lah terus keserimpet jarikku malah
kecer. Ya ora nganggo celana aku. Kok nganggo selawi baginda wedi keserimpet jarike. Kowe kok jarane pakai lho. Lalu juga kon mlayu to pakai wendi kok jarane. Ya wis aku tak delok lab. Ya. Ngono bos. Triana misbah dianggurin. Iki lho iki jere tekok demit awal iso ndelok anu sing tekoknya sapa to? Oh. Misbah wajib melu Pak Dik. Kowe lha iki mlebu bos, Balik aku. Sesuk balik kowe. Iya. Maghrib. Bar magrib. Ben kuat kowe. Ya hayu ya matin. Yo kayuku yo kayumu iso salat nang Mekah kowe. Oh. Iya percaya Pak Dik. Kok iso jajal jopone piye? Salat nang Mekah piye? Surah di Mekah. Heeh. Ya, Ya, wingi lho. Ya kayum. ya kayum. Ya kayum. Heeh. Korek sik, mbok kek endi to korek iki kae? Apa gua? Oh iya. Info loker Pak Dik bio. Awake dhewe iki golek loker yo Lho misbah pucet piye to? Iki senengane anu. Ada aja cerita ngono iki, cerita Blandong aja. Sangoni bos iki piye to? Ya kayuku ya kayumu. Ya wis salat nang Mekah jalur kuning. Tenan ya, Wi. Tenan, tapi yakin lho kabeh Bisa tak jajal. bakal kangen misbah iki. Lah. Tapi kowe kok duwe kemauan pengen roh demit iki piye to? Ben piye ngono. Penasaran, Pak Dik. Penasaran. Tapi nak roh kok kowe kok mlayu. Kok emoh. Wedi to. Nak wedi nyapa pengen ngerti. Ya itu yang ditanyakan. Ya itu ditanyakan ya. Mas Perdasasan sama Ponorogo ya iya aku mampir SKC sungkan nak. Nak piye? Nak karo sampean juru kuncine. Aku kabeh mampir SKC sungkan nak gak karo sampean juru kuncine. Ya Mas Perbatasan. Oh Kaji Wahab ya tak baturi ning ndi ning Dansel to. Info ijazah ayat-ayat sekti teko misbah wis ngene. Selama iki Jenur Kuning langsung ngapa Pak Nur hitungan 1 2 3. Ora. Kowe duwe amalan apa? Jopo ngenekno cah edok kah ben aku disegani wong apa ben aku dikasih cewek ben aku Ora duwe, Pak. sitok ae. Jopo Jawa. Tau mempelajari kaya apa? Tau dijasahi wong apa? Gak tahu. Lah, tau duwe we. Neng cewek aja coba neng cewek aja. Jawabane. Neng cewek ora enak, Pak Dik. Alah enek. Biasa ini gawan kok. Wis jopo apa ya, Jal? Coba apa ta? Sembarang. Jopo kebacok. Gak. Jopo apa ya? Melet. Gak duwe nak melet. Apa? Duwene apa? Jopo apa? Zaman biyen. Yo, iki jaman biyen menarik nak jaman biyen iki menarik. Piye? Diwarai piye? Tapi iki anu Pak Dik tak jajal cire njotos gedang sesuk iso urip tak jajal cek panggah urip anu. Oh iso mati. Iso mati. Heeh. Tak wacana kuwi cek urip. Jajal pen roh lapalane saiki ae. Masa disepil ya. Sepil kan Jawa. Nur Ara Nurwantah rubo ronto ketiban balune Gusti Allah ora bakal bisa tangi yen durung tak demeke tangi kiwa. Kuwi. Kuwi dadi nak mbok ciak del nang tangan-tangan to. Limpruk ya. Limpruk. Kuwi urung iso tangi tak gong mbok demek tangan sing kiwa. Jopone kuwi. Nurwantah ya. Sing ngijasahi sapa? Jaimun. Dudu aku gak tau jasa Jaimun. Lafal kuwi saka ndi TikTok? Ora Pak Dik iki perguruan kuwi lho.
Kuwi ning organisasimu. Mbok punya dek sesuk gak kering dek. Gak kosong gak. Atake kowe bar nonyo jedet langsung mbok demik tangan kene. Yo pengen prosek to. Lho, gedang lho gedang. Gak. Lah kok urip. Ibu. Lah kudune kan mati. Karo nek aku ngamalno. Ngamal kleru ya. Nurwantah ya. Nak kur ngono kuwi, Bah, wis rasa dadoh. Mas Mudik iki gudang. Lho. Oh, ala gak percaya gudang nak kur jopo ya. Kuwi mbok tonyo del nonyo banter petuk ngono tok to. Banter tapi horeg gedang iki. Horeg der. Kabeh gedang mbok tonyo horeg, Bah. Ora Pak Dik. Horege piye? Maksudnya keter ngono. Ayo saiki dites gedang ndi nak kuwi mbok jeguk iki lho keter gedang kuwi. Nah gedang kuwi. Pokoknya ditonyo banter malah keter ngono. Kok iso ngegang-ngegang gedang kluthuk, Bah. Tapi gak gering, gak sesuk langsung garing. Gak. Jirene sing marai kuwi gedang barang langsung gering, Langsung mati. langsung mati. Tapi tak jajal gak mati. Kowe kabeh dasarane yakin bah pondasine. Dalam hati kecilmu gak yakin masih jurus wis sakti mandraguna. Nek kowe gak yakin dengan kemandene kuwi gak bakal terjadi. Yakin. Kuwi yakin? Gak. Loh. Kok jajal saiki? Iki kok jajal saiki? Sesuk tak mati. Loh, nguri omah gedang. Peteng ae wedi to. Ayo karaku. Dijajal bos gedang bos iki bos. Wis Pak. Jajal gedang iki bos. Saya tak golek culok. Iki babatekan, Pak. Iki sing iki. Sing iki. Si bos jajal gedang, bos. Ayo, iki geret. Ini. Wah. Lupa. Ayu gas iki lho. Kok iso ayu gas iki lho. Wong kok sesuk mati ora lho. Iki kok temane, Pak. Iya. Mati. Seto. Enggak kurang anu iki. Ini loh. Kok enak ya, sisa teh. Sing iki Bah. Iki lho. Sik kuwi lho Pak Dik sing miring lho. Loh, sing mireng ki ana isine mati iki aja iki. Sing iki lho. Iki sik. Buat. Iki ya. Sik ketok ora sik. Kowe nyemu kon ndi? Sik enak yo. Ayo, wis sarunge selehno to. Tapi macane banter ya. Yo alon to. Dalam hati kok. Macane dalam hati, Bos. Langsung tenan, Pak. Iya. Wes ya. Wes, Bos. Sesuk lha iki Bos tonyo iki ndi? Iki lho Bos. Iki ditonyo to. Iki nganggo ajane misbah. Sesuk mati Bos. Iki ajan Bos. Nak sesuk gedang iki kuning, mati. Berarti sakti tenan Bos. Aja idak misbah nak kesikut gosong we. Loh, jopone dalam hati, Bos. Wah ya. Oke, Bah, berarti tengerane gedang sing iki lho, Bos. Sing iki lho, sing iki.
Sing iki kuwi tengerane sesuk tak sepile. Sumpah ki sumono. Mbah Sum gedangmu dianu misbah jare piye to? Ayo. Cepet, Bah, karena neh yo. Wis bos. Awas ya. Bisa berapa? Oke. Nih, sama sedirat. Wih bos, gedang sejak misbah sih. Jadi malah keceret ora ya. Kira yamene ngakak jare. Wih bos. Nah jadi malah pewadangan Bah. Saya ke pewadangan bos. Oh apa? Lah misbah iki lho. Kok gak metu anu nih. Komene. Matur milik laporno Mbak Rin gedange digasak jare. Coba ning wit salak Bah. Halah tangane ya ajur bos. Ilmune kirim songgoku. Ilmu apa Bah? Kandhane ilmu iki lho. Tapi nak we pencador berarti maca kuwi. Oke, masuk. Bocah Magetan bagi-bagi 20.000 koin. Pesan, berarti gedang sampean cedak waduk akeh seng mati di NGO jajalan misbah paling padik. Gedang waduk sempat joto sih piye to? Yakin aku gedange rangarah ora mati. Mati ya berarti. Jajal wit kambil sebelah mobil ngapur tangane abuh bos. Ngono. Berarti pas pencador kuwi maca sik apa karo maca karo nonyo? Karo maca karo nonyo apa maca sik? Maca sik mati. Maca sik. Tapi nak kroso ketok ya. gak krasa kuwi. Gak kroso ketok. Wis tak timbul. Kowe nak tak timbul ya. Kena kowe karek sing pengen mukiwa apa tengen nak pengen sing tengen sing dasar iki tangan iki langsung rumah sakit. Jiwa kuburan. Yo iki langsung klesek. Kowe tak tekoki sik. Kowe pas njupuk dara karo dukawan. Menyolong dara kuwi enek sing ngiber metu ora dara? Enak. Lho, Namanya tak kancing. iki ngapusi dara kuwi metu telu. Tenan Pak Dik. Ilang telu. Eta aku bareng mesti sampean ya lho. Kawan tek aku. Mijit lagi sakniki enek wong turu ditinggal bajingan. Tinggal. Pengen mani Pak enak, Bang. Ayo mulai aku. Meski nggo sentre. Mlebu ning nggon kandang dero lho. So, Nek mlebu lawan ngene. Tak inget ya aku cek lawang. lho, nganggo serok, Bocah lawang. oh nggo cek lawang. Pas nyekel dukan nyekel kuwi enek sing metu rono apa ora? Enak lawang tak gocek sing nyekel kawan. Lho kok ilange kok akeh men mbureng loro ae. Ya paling brobos Pak Dik. Brobos tenan to, paling brobos lho. Maksudnya brobos tuh jalan lain. Bahwe percaya gak wit gedang obah dhewe. Percaya nak terangin. Percaya bos terangin bos. Kowe nguyuh ning kolam iwak, iki enek sing ngomong. Gak tahu aku ning kolam Pak. Sapa sing Kawan. dukan apa piye? Tekan apa iya? Pokoke antara wong loro lho. Bajingan tenan kolam iwak. Leno kok nepakan ning bendina sak-sak. Goreng loro sing ngucul telu. Aku gak ngecol no.
Tapi kowe ngerti to nek kowe ucul? Kene. Kok ada doro ning kono Enek, Pak telu. Lho doro kuwi diitung kalonge akeh. Oke, enek, oke nek ucul. Unah ketahuan PI. Tapi kowe kok pengen kuat ngono piye? Tapi kowe gak tau fisik lho. Fisik apa? Ngene. Awalane mondok ngene, Pak Dik. Kelincahan gak kur ngene tok. Binaragawi ya jal. Sing apa gawa dadi ngene pentuk. Ya pentuk to. Lho, kae kon gelut gak iso kurang lincah. Alah. Ora harus gede awake berotot ora. Skill. Lah kuwi lho hindar saka sikil kuwi lho gak iso nak kur kowe ya. Sikilku ki beyo kok kitiran. Ngono. Biyen atlet Mas Mudik iki. Atlet apa? Lho, atlet kabeh Misbah pengen belajar hipnotis Pak Dik. Kowe pengen iso? Aku iso. Iso ya wes yo. Wis iso hipnotis, wis mbok coba. Belum. Kagak apal tok. Jopone. Gak ora nang sopone kok. Jajal yo. Paham ya. Nang. Iki misal aku targete. Iki kur maksudnya apa sing mbok iso kuwi lho. Kuwi takno coba. Walah. Heeh. Ngono kan rokok Pak Dik. Kebenet pra rokok iki rokokku apa rokokmu? Kowe rokok. Ya sedang kene. Ngerti apa? Heeh. Ngerti. Nang ta ndi? Gitu. Nang ta aku mbok kono apa mang iki? Ki apa? Rokok. Ngerti. Nah, ngerti. Tidak tahu kenapa irungmu gatel dan itu nyata. Terus, Pak. Ini lang. Ngerti mata gue salah siji. Ngerti. Irungmu biasa. Irungku biasa, Bos. Wis. Kok iso pinter hipnotis lho. Salut aku Misbah. Kok iso we? Gak roh aku. Lho. Kowe ngerti kon ndi? Enggak video. Iso, Bos, Misbah. Liyane selain kowe, hipnotis yo. Misal yo apa neh? Sek. Nang tak aku hipnotis. Ki apa? Sulak ya. Tidak tahu kenapa sulak itu malah jadi manukmu dan itu nyata. Kok ganggu Pak Dik? Gak terus Bapak no. Semakin biasa. Iso dikene lho bajingan Misbah. Semakin terasa semakin kerih. Mari. Oh mari. Kok pinter hipnotis Misbah. Ya Allah, takon Tapi tenan. carane Pak. Hah? Tapi gak roh carane. Tapi iso cara memperagakan kayak ngono ya. Ngono. Pinter banget manuk langsung watos Loh, pacarnya aja sampai sekarang masih dihipnotis. Loh. Pacaran mbok hipnotis. Ora Pak Dik. Tapi kok kelet kok perangko. Ya wis biasa. Biasa ya, Bos. Gamput. Iso hipnotis lan, Bos. Pacare gong sadar tekan saiki. Ora hipnotis. Kok iso? Ya Allah. Hipnotis, Bos. Terus neh hipnotis neh apa sing liyane? Jirimu sing iso cara-carane kabeh. Apa
apa? turu. Turu, lha iki turu. Saya merem, Rem. hitung 1 sampai 100. Hmm. Nah, setelah 100 balik ning 1. Heeh. Paham ya? Paham. Dan bayangkan kamu ada di dalam ruangan dalam keadaan apa? Dalam keadaan lelah dan capek. Kamu akan tertidur dengan nyenyak. Semakin kamu rasakan semakin ngantuk. Dan itu nyata. Tangi. Si pinter terabas dihipnotis bos aku. Iki napa kan delok piye jere. Pinter hipnotis tenan, tak aku tenan. Paham ya, paham. Pelak jere. Tapi demen aku tahan jajal bola kuwi. Iso ya, Pak Dik. Bisa ya? Rokok nih. Rokok iso ya? Jadi rasanya ya buang-buang kertas. Iso ya? Jajal terus, Bang. Tangi. Sangat yo pinter hipnotis. Fitri saiki urung sadar dhewe. Tak tenan pinter tenan, Bos. Iya. Kalau apa mas aku nek mang. Misbah kabutan ilmu ya, Sri. Tapi kok seneng mendalami ilmu-ilmu ngono kuwi latar belakangnya apa, Web? Ngarepmu misal kowe pengen hipnotis, pengen mengko gendam wong wedok mbok gawe. Pak Dik. Terus mbok nggo gawe gendam wong barat. Kowe cangkruk ning ngarep toko emas, wong tuwek beradol emas ngono mbok Aku gendam. lak telek ganti Pak Dik. Ya yo tanggung jarak tok. Tanggung jarak. Gue lelecot ya. Pengen iso apa gendam apa hipnotis tiba. Oke, masuk. Gendam. Wong Magetan bagi-bagi 50.000 koin. Atau sebelah nuwun wong Magetan. Tapi gak duwe pikiran aku nek wis iso mendalami ilmu iki. Gak tau gendam jebul HP. Gak duwe Pak Dik. Hah? Gak duwe belas. Mirip Husen Pati. Kok gak muter video? Jadi ilmu-ilmu ngono iki hanya sekedar pengen kowe iso kabeh tapi mbok dalam hal kebaikan. Gak duwe elek ngono. Gak nyadarne wong elek. Mbok nyadarno wong elek maksudnya. Elek wi kategorine elek wi misal contoh elek wong apa? Purel nih. Yo ora nak ngene malah. Loh. Purel terus mbok Mbak, langsung mbok gendam tek ngono ta. Yo gak. Terus mbok gendong. Gak. Gak. Wong elek wong ping piye? Nek wong tuane budrek ngono terus tak. Wong tuane, Wong tuane budrek lho Pak Dik. anake. Yo mikirno anake budrek ngono lho. Mikir anake wong tuane budrek sing mbok celuk anake apa wong tuane? Anake to, kan anake nakal. Heeh. Wong tuane sampe budrek. Budrek sing mbok celuk Anake kan iso marai apa jenenge? Alam bawah sadar lho Pak Dik. heeh. Kan iso malih anu tertanam to. Iya. Nah, ben apik. Wah, ternyata ilmu ini ngeri bos, tertanam ilmu bawah sadar ya. Kowe belajar nang ndi? Aku ganti belajar Pak Dik, kur tak nalar tok. Mbok nalar ya. Yo, tak pikir. Tapi nang ini gerek jopone aku. Kene jopone ya. Hipnotis lho. Hipnotis kene jopone ya. Enak ketoke. Aku pengen mbok hipnotis. Misal nganggo keahlianmu kowe. Berarti kowe iso hipnotis ki otodidak. Otodidak iki Iso karepe dhewe tanpa guru. tanpa guru. Iso dhewe. Iso. Tapi rong tau enak sing tak hipnotis agek pisan lho. Lagi pisan ya. Jadi Misbah ini adalah ahli hipnotis. Misal dites wong pas jajal bah hipnotis yang kae. Tapi gak iso Pak Dik naga omongan sik. Dia udah omongan suwi to. Iya, memansui misal ayo bersedia hipnotis ngono gelem ya. Gelem Pak. Edok ya. Lucu edok to. Kenapa? Ada malah reno-reno kuwi kok. Lah coba edok pertama kali edok. Lanang.
Lanang ya. Gurune sapa wae? Aku pengen ngerti. Mbok nalar ndi? Ya nalar kaya ndelok video dinotis video sampean Videoku. Liyane videoku, gak enek. sapa sing mbok delok? Ya Mbak Sinta terus apa kayak wong pro lho. Terus Tomblok. Mbok deloki. Iya. Seneng aku. Langsung iso. Yo nek ana man paham ya kene kan dibolen-boleni to. Paham ngeri bos. Misbah ternyata ilmu apa? Ilmu nalare ngeri bos. Ilmu nalare Misbah iki. Dinalar tok iso. Saiki ndelok-ndelok videoku bos. Malah iso. Penak rene aja gelem nyedak Misbah alah digendam. Putin sampean cewek alah langsung mlumah. Rek, Otodidak. Otodidak ya. otodidak iki iso karepe dhewe, belajar dhewe tanpa ada guru. Jam pira bandelok? Jam 3 apa ya? Jam pira? Lulu. Tenan sumpah? Iya. Iya. Bos jam 3 4 bos, wis ngono bos ya. Terima kasih banyak bos. Kadang cita-cita jadi Didik Nuryawan ya itu nyata. Kok iso cita-cita dadi aku lho Misbah lho. Bener patine nek tenan to. Lho kan bos aku di video Banaspati dihapus ora bos? Maksudnya iki pengetahuane wong-wong wis sing tau dipethuki kuwi. Saya nyegat aku ning dalan. Ono Kampung Baru kok. Sesuk ben soplok. Ya oke bos, terima kasih banyak bos ya. Upload ya. Umbulno, sesuk ya berarti sesuk tak upload e. Oke, terima kasih banyak. Pokoknya pelanggaran ora, gak ketoke. Sak rokok tanggung. Alah upload saiki. Gak sah bahaya kebenet. Masuk gak kebenet, Bos? Sebat ya. Bagi gak enak rokok wae gelem tak gani gero. Metedas ora gero. Napa-napa kersa. Ngono ke saya. Apa tose? Sepono gero. Wong cerita tok kok kebenet aman. Ora wong kur cerita Pak Dik. Serak bedek. Apane serak bedek? Cerita tok ya ndak mungkin kebenet ndak lho. Aman gak apa soalnya kuwi cerita tok bos. Oke baik. Konten horor luar negeri miliaran kintalan bos. Oke. Bah aku hipnotis. Bagong iso bos. Pray sampai kapan bah? Benjing balik bos. Lawa ngobrol kok kebenet. Jadi esok gedangnya mati apa ora? Bah gak ngerti. Kurun jajal tok masa mati. Saya sujud weh gak kebenet kok bos. Mondok ning tiba tengah bas harian iki lho. Paham ya. Bah jero kamu tujuane malih rajin ning markas tujuane apa bah? Aku di koleng-koleng bos. Kon rene. Alisi digadekke. Digas nganjuk hadir oke siap. Bareng kamar ana sapa wae. Enek wong, Bos. Mansik bah, oke, baik. Ora pasti pengen berguru ya weh. Boten, turu kono bah. Ya. Kon turu kene. Iyalah. Ngeturu ya nek kasur nek apa-apa. Bakal bensin iki, Pak. Makasih. Lah nyapa bakal bensin? Apa mentar kunta ya, Bes? Nek mentarku kalah. Mentar iki ya, mentar kepetok ya.
Ini ngarep bisa lebih bagus. Wis turu to. Turu kono bah timbang dicegat kala momor iki lho. Kambing guling sih. Lak modelmu iso hipnotis bah aku percaya bah gitu. Kambing guling isik, Bos. Tolong saiki, Bos, gak iso anu kok. Besok Bos pagi. Neng Ngawi mampir padi. Oke, siap. Sanggar. Panengan Ngawi. Sesuk engko tak dicek ning ngene PI. Nek transferan kok jaluken nek gak enek transferan. Oke, masuk. Engko sing kaya aku. Seseorang bagi-bagi 50.000 koin, pesan Sangune Misbah. Oke, berarti 50. Nek 50 wis genah ning aku to. Ngono nek sing 200 ki mlebu ning rekening iki, engko nek sesuk tak takokno PI, nek enek engko gonen. Engko nek gak enek engko tak kei. Aku sing kei tak tambahi 50 engko. Oke. Oke, kasih. Terima kasih ya. Alhamdulillah. Awas rokok Misbah. Enggak aja anu. Libur nih kapan, Bah? Pertengahan poso. Pertengahan poso lagi libur berarti iki suwi gak iso vlog karo Misbah gak iso live. Misalnya pondok bengi kan turu wae. Ngaji teko piro jam piro? Jam 11. Ngajimu teko jam 11. Salut tuh gak iso ya. Gak iso Pak. Kasih gundul neh malah resik kali. Nak konangan gundul ya. Lah apa anu? Apa-apa ki? Mau nyimak live burung ngaji. Kan beningnya enak absenan tau sing gak enak sopo. Pamanu bengi kamar lho Pak Dik. Di absen jenis siji-siji. Di absen ya. Misal nak izin mulai Izin mulai iso. Tapi dibatasi. jam piro? Sasi pisan. Sesasi pisan. Sesasi pisan, Bos. Jadi setengah bulan poso Gus Yohanes tengah sampai lebaran duet karo Misbah. Nak pertengahan poso wi mulih cutimu piro? 3 minggu. Wis sampai bodo. Ya, betul. Colut ae. Aja Bos iki. Kowe lesu. Terus mana Pak? Terus mandem ke mangan anu Bos apa? Kambing guling ya, Bah ya. Oke, masuk. Bocah Magetan bagi-bagi 50.000 koin, pesan sesok vlog sarapan ngancani Mbak Rin masak dong Padik. Siap J, Mas bocah Magetan. Biyen kancaku lebes wong kebaktian ning gereja lho tak kon salut. Ya gelem kebaktian ning gereja lho tak kon Bagian ya, salut. Pak. Ya minggu ya lho. Kan kancaku kan Kristen to. Kuwi hobi, satu hobine mbedil. Lah aku iki budalku isuk. Wis tondang teko butuh ngundang teman lawang guri colut ngono. Colut tenan, Bos. Kata saya itu Mbak Dik. Loh ngawur ae. Ono wong Kristen kok melok mbedil, Bos. Kan perjalanan waduh, Bos. Makanya aku budal lebih awal. Nah, kancaku kuwi mbiyen ya kuwi Kristen. Lah minggu aku anu nang gereja, lah colut tungguri aku mending ngono. Colut tenan. Loh. Kan agak melok tak tinggal. Lah nek TKT melok kan yo ngono lho. Iki kan sekalian aku ngetes imane sak pira to, Bos. Masa Kristen duwe iman Pak Dik. Ngawur aku. Maksudnya gak apa-apa tanah melok bedil kok. Hobi kok. Ngono, Bos. Sebatang jam berapa, Bos? Jam 3. Jadi gitu teman-teman, wis aja guyu oh Pak Dik. Oke, siap. Untuk 550 orang menonton, matur sembah nuwun pokoknya tunggu dinungo, Bos. Pokoknya semoga-moga apa sing
jenengan karepno iso terwujud, segera terwujud dijabahi karo Gusti Allah, karo Pangeran ingkang Maha Agung ya, Bah. Amin amin. Pokoknya pengene apa, sing penting yakin bakal ketekan. Saja anu sehat-sehat, oke. Saja kuwatir pokoke karo Gustimu pokoke. Wis ngono ae, terima kasih banyak. Tetap asoy terus. Salam sehat. Rezeki lancar. Semangat terus. Oke, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetot.